Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, rencang Warudaya. Menawi di jagat geger kalebet kayiwangan katraking gawa panas. Krana kawontenanipun pandhita anyar katon inggih mapan wonten ing pertapan tebing miring. Ingkang ngagelar kawruh sang temakata para kawula miwah para satriya lan para brahmana ingkang samya sumuya dhateng pangrehipun sang Begawan Bawursari. Malah raos ing manah kula kumacelu kaselak lan kepengin kados menapa ta pewujudanipun Begawan Bawursari teka ngewak-ewakaken jagat Kakang Narada. Menawi kula mekaten monggo di kula dherekaken monggo Kakang Narada. Gonjangkan sing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrum ing ong mastunama sidam skaring bawun langgeng. Apa iki ingkang peparab Begawan Bawursari? Dasar kepara nyata. Lho, kita mboya basa lan panjenengan ulun. Ulun diwaning para dewa teka kita mboya basa. Apa kita bakal entuk sot saka panjenengan ulun? Pripun? Entuk pot. Entuk sot. Soto. Wah. Mboya paketo. Sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula madheg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dhateng sinten kemawon. Lan kula sampun nyuwun idin saking Dinas Pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah. Nek kula ajeng nyingkiraken dhateng kula monggo mboten napa-napa. Kula manut kok dipun singkiraken. Ulun ingkang bakal ngendhake kelawan jeneng kita Bagong. Ah, monggo menawi panjenengan ngersakaken mekaten.